Sugeng sonten Pak. Sonten. Kula Afina saking kelas 11 TPFL kalih. Nggih. Badhe nyuwun pirsa babagan tata krama lare. Nggih. Punapa saged Pak? Nggih, monggo saged. Nggih, matur suwun Pak. Nuwun sewu, kula kalih Bapak sinten nggih? Kula Pak Yos, kula guru ten Sistem Informasi Jaringan Aplikasi SMK Pitu Semarang. Nggih Pak Yos, miturut Bapak, tata krama lare-lare jaman saniki pripun? Tata krama jaman sakniki nggih nututi jaman iki ngepas-ngepas mawon, wonten sing saged nglakoni tata krama, wonten sing awis ngagem tata krama. Nanging niku napa niku tantangan jaman sakniki. Oh nggih. Punapa saged ngertos Bapak ngendikan kados ngaten bilih lare-lare awis tata krama? Lare awis tata krama iki amargi nggih niki kan tontonan kathah. Lajeng sing lingkungan nggih mboten sareng-sareng njaga tata krama. Akhire lare-lare menawi badhe matur tata krama iki apa ya? Iki apa ya? Jadi kesanipun awis ngagem tata krama ing basa Jawa. Miturut Bapak, kedahe pripun nguri-uri tata krama niku? Ingkang sepindah niku ndamel kados komunitas. Sareng-sareng kalih rencang-rencang, kalih Bapak Ibu, kalih para guru ndamel pakempalan, ndamel komunitas ten mriku diterangke tata caranipun ngagem tata krama, nggih basa, nggih adat napa-napa diterangke ten mriku lajeng dilatih sareng-sareng. Nggih. Saenipun tata krama niku diagem kagem napa mawon, Pak? Tata krama niku diagem kapan mawon, bilih pinanggih lare-lare sami-sami lare nggih wonten tata kramanipun, bilih kepanggih tiyang sepuh nggih wonten tata kramanipun, bilih kepanggih Bapak Ibu guru nggih wonten tata kramanipun. Nggih pinanggih sinten kemawon mesti wonten tata krama ingkang ditemrapke marang sapodo-podonipun. Oh nggih, Pak. Diagem ten pundi mawon nggih, Pak, tata krama niku? Diagem nggih menawi kepanggih sinten mawon nggih ten dalem bilih kepanggih Bapak Ibu nggih ngagem tata krama, kepanggih Mbak Mas Adik nggih ngagem tata krama, kepanggih tetanggi Pak Lek, Bu Lek, Budi, Pakdi tata krama. Ugi ten sekolah kepanggih Bapak Ibu guru, kepala sekolah, guru caraka nggih niku nggih kagem tata krama. Ugi kalih rencang-rencangipun cah sekolahan. Oh nggih. Matur suwun nggih Pak Yos. Nggih sami-sami Mbak Pamina.